iki jane istimewane apa to? Kok yo do direbutke. Wis ngetokke dhuwit akeh. Marake bubrak ke kancan. Isih cekel-cekelan. Apa-apa kok do dilakoni ning mergo barang kaya ngene. Kowe ngopo to? Linggo kok nyawangi barang kok ngono. Kuwi lho, Trap. Ning barang kaya ngono kuwi iso marake bubrak ke kancan. Cekel-cekelan. Wis apa wae dilakoni, Trap. Tapi nek do wis oleh barang ini iki mesti dora kelingan kaya wong aduh ya truk ya. Yo jelas nek kuwi Trap. Ora bakal mungkin kelingan Trap. Jenenge ya de sapa wae paling ya ora kelingan. Neng gumun aku truk. Kaya ngene kok iso do kentek akeh. Iso do mumet aku le mikir. Aduh ya rekoso ngene. Mengabrak kaya ngene do di rebut ke. Aku yo wis reso mikir iki Trap. Bingung yo kan. Barang sepele kaya ngono. Wis marak ibu brak sak kabeh. Wis saiki ade mikir uripe ade wae Trap sing bumbuan iso seneng apa ora iki. Muga-muga ya Trap ya. Barang iki iso marake sejahtera dhewe, lunas-lunas kabeh utange. Amin.